Ndukokke cilok karo engko ngeterke pipis penyanyi iki sapa nek Rasus? Karo Pardi ya, Dek. Ayo. Tak tunggu. Ibu-ibu menika sumatenipun Adhayu Sumiati Farera. Rawuh Sum, dalam jebule penyanyine papat. 5. Papat. Lah kuwi loro iki, Mbak. Papat MC-ne 3. Lah iki MC sok ben. Masamu. Ya. Oh, sok ben suarane tetep jos wong bedina dikira. Dewi iki saiki domisiline kene. Lah mulo kuwi alhamdulillah Iya. Mbak Dewi. Iya. Selamat berbahagia ya Wi ya. Wis muga-muga lancar sok ben teko lair nang brojol. Amin, amin. Bar bar selapan ndang gaene. Alah ngono gampang ngrigaeke dalan ya. Aku kaya aku lho 2 tahun yo anak pindho yo. Nyatane ya lancar ya. Kok sing kene nek megamben lewat jendela Nek kuwi nekat nek kuwi Sum. Sapa Mbah? Urung garing barang ya. Lah piye wong lali pilih ra diombe, Dik. Jamba Suasane kaya ning Jawa Barat. Iya. Kaya ning pantai Pangandaran. Ah, ngono. Ati kang kebak Nika spesial kagem kedua mempelai Mbah Taimo. Ya, manten kakung saking Garut, Jawa Barat. Terus sing putri Jawa Timur. Jawa Timur dadi Jawa Barat, Jawa Timur. 23 apa kuwi jenenge? Provinsi. Provinsi. Nah, Jawa Barat, Jawa Timur, MC-ne sehat, penyanyine panjang umur. Amin. Berarti nek MC sehat penyanyi panjang umur, tapi MC-ne gak panjang umur. Sehat ki ya tetep panjang umur kok kuwi ya mosok. Sumiati mbiyen pomo sida karo aku ngono. Bubrah mesti rumah tanggaku. Anake mriyek kae. Oh, di njaluk ae. Ndak pilih dunya akhirat. Semoga kedua mempelai langgeng dugi donya, dugi delahan akhirat. Amin amin. Ayo amin bareng. Nusul. Insya Allah. Sus, ya, karo mae. Wong wis sumi patutan sitok ora genah karo aku. Embuh, saking biyen tak gebresno medal yo iki kok. Mula kok dadi wong lairke digebreske laire mula dadi produk gagal ya ngono kuwi. Lah piye wong pake yo kaya ngono. Pijet. Ya Allah. Makro opo? Kaya alien ya. Lah iya.
Ayo Sus joget. Apa ya lagu? Lagune apa? Terserah. Anu, ke. Na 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 kayak Bas. Kelingan rikala urip bebarengan bunga susah ngatih radati alangan senajan memangan sepisan ati seneng anggone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya pensiunani rikala jaman semono mangan enak turu penak kerja penak jerlali marang aku sing ngrumat anak nego temen sliramu ninggane aku mbak tinggal suwi apa dayaku saiki tak tagih sing dadi janjimu lali aku ojo lali anakmu yo Sus bareng nganggo kacamata malah kaya kuman. Kaya bakteri. iki kaya logone corona ya Iya. ding crengkek Kowe PDI. anakmu saiki wis gedhe-gedhe belajar pengen ngerti sapa bapake nangis hatiku lara-lara ning atiku
nagih nagih janji ning Oh. aja lali anak. Ya. oh ngono iya Tegese iki kisah seseorang sing ditinggal bojo anake ngantine kok ning ngono lho. Mbak. oh ngono ya ya ayah Iya. Ya ibu barang kok duwe anak kok ayah ibu ya, kok. Nek. Anakmu saiki wis gede-gede kancur pengen ngerti sapa bapake udan tangis atiku mirip-mirip mirip-mirip lagu Jawa Barat